Ini hebat. Dalangi jenengan to dalan iki. Nyapa to, Dik? Lah. Lah iki gak bakul tahu ning anu kan, Pak. Ngawur ae. Dalang kondang Mas Didik Wibisono SPD. Ya ampun jenengan to Mas Didik. Wah. SPD sarjana penuh derita. Sarjana penuh derita jenggel. Sepeda SPD. Wilujeng dalu Mas Didik. Alhamdulillah bulibo. Gayeng dalu punika. Mapan wonten ing Sidodadi. Sidodadi Canggu. Canggu Kecamatan Badas. Kecamatan Badas Kabupaten Kediri. Ri Geri. Geri Slaloten. Iya iya iya. Wonten daleme Bapak Kasun, Bapak Emron. Bapak Imron. Kok kaya sampo ae Emron. Bapak Imron Emron. Imron Emron. Mbah Wo. Mbah Wo. Luar biasa omahe gedhi. Heeh. Jedinge renek lampune. Masa to jedinge renek lampune. Toilete gedhi ciduke cuwilik dadi mung nyelpir tok. Tapi nggih alhamdulillah. Tapi piyayi nek sembodo ya ora kaya Mbah Wo. Iya Mbah Wo. Nyatane ana bersih dusun kabeh para wargane kompak. Kompak. Kowe ngerti omah ngarep nya Bapak. Beras, mie tumpuk-tumpuk. Wah, wah, mosok Pak. Heeh, sumbangan saka warga. Apa iya? Omah tengah terus gula, teh, kopi tumpuk-tumpuk. Ancene ya ngono kuwi lho Pak. Saka toko. Toko ketoke. Kamar mandi wae ro. Apa? Gombal tumpuk-tumpuk. Wajah sok ngenyek ngono. Kowe angel-angel didhores diengkulmu iki mosok. Ora maksude guyon. Dalam rangka napa menika becange? Bersih dusun. Oh, bersih dusun. Penting bersih dusun iki ngresiki desane ngresiki lahir lan batine supaya ora ana suker sakit adoh saka memolo adoh saka weru beda adoh saka sukerta manggiya kawilujengan katentreman lan kabahagiaan kabeh warga sing mapan ana dusun Sidodadi. Mulane dienekke bersih dusun ana meneh sing ngarani sedekah bumi gedhekke rasa syukur marang nikmat panguwasaning Gusti awit wulu pametune bumi sing melimpah ruah sing ditampa karo warga dusun Sidodadi. Ana meneh sing arani nyadran ngurmati para leluhur ikal bakal sing bakali dusun Sidodadi kene dihormati dijalukke pangapura muga-muga padang dalane jembaro kubure didaku pinangka umate Kanjeng Nabi. Rungokne goblok rungokne nek wong ngomong kok iso nenek-nenek opone akeh men nek ngomong kok. Lah nek awakmu piye nek awakmu menyampaikan bersih desa sedekah bumi nyadran iki nek menurut kamu piye? Mesti beda iki, mesti beda. Beda wong niki senes menungsa. Kancane padha di jin. Hati-hati bersih desa ne menurut kula. Piye, Den? Sing penting nanggap wayang dagelan cukup. Wis ya. Iya no, larang ana SD mbadok apa kok. Cocok iso ngono. Lah awakmu penting nang awakmu dhewe wong bersih desa iki kanggo kepentingan warga. Ora kok awakmu dhewe. Ya jal umpamane bersih desa sesuk mung ngresiki tok ora nanggap wayang karo dagelan, mbadok apa kok jajan. Ya ngono jane. Lah, wong kok iso plin-plan mbok ngomongi sekali jurusan itu ya itu saja. Ya tapi kan ya sing penting gedhekke rasa syukur. Iya sedang disyukurne kok. Wayang iki kan mung tontonan hiburan to yeah. Tirakatan sambil ndonga. Melekan karo ndonga. Ndonga ora mung nonton hiburane tok nanging ya karo ndonga. Wong ndeloki meneng rumang sakmu ndelok wayang to. Ndonga kabeh. Ndonga diengkulmu enek genah tuku bakso ning kono. Enek sing tuku kacang masuk karo. Lah weruh ngeruk sing ning nguri. Nyapa? Mubeng ngono tengah enek lampune. Wah, kene enggak enek, Pak. Kono ora enek nang ning kene. Lah enek ning iki lho, juragan togel lah iki. Rumangsamu. Kok rumangsamu. Wonge ndonga nuwun 1000 bole, Mbok. Menurut percil mencari bakat. Alah. Bocang petongane kok takir plontange kok. Rupamu kok ciduk dawet ning lone kancane kuwi rumangsamu. Uang apik ndonga niku kedah anu apa iki kudu sing komplit. Menurut saya. Piye to? Sok-sok wong komplit iki maksude piye? Wong ndonga komplit, wong iso sok enek ndongane ngene. Ya Allah, paring ngono aku seger waras. Iya ta? Seger waras, sehat, terus apa rezekine akeh. Niku komplit. Komplit. Sok-sok wong ndonga, aku golek umur panjang ya Allah, no dikai umur panjang tapi ning njero nang dhuwur apa ning dhuwur kasur matang-matang kena kencing manis gelem awakmu. Nah enggak komplit. Ya mah. Lah ya umpamane njaluk dhuwit sing akeh, duh dhuwitmu mblegedu terus awakmu lara terus gelem awakmu. Ya mah. Donga sing komplit ya, umpamane kowe tas donga. Ya Allah,
jenengan paringi kula seger waras sehat wal afiat ya ta nomor 1 terus mari ngono rezeki ingkang barokah nomor 2 terus nomor 3 nyambut gawe ora nek olangan setunggal menapa sampean rungokne bu niki dongane wong arep tinggal weling niki sampean jangkrik tenan kok kuwi tak dongan kuwi iki diwarahi kok e la iya maksudku ki awakmu tinggal weling akhire kancane bongkok e meling ning gone wong-wong iki lho maksude meling bab dedungan kok mesti pikiranmu selalu negatif kok karo aku muga-muga dalang didik mari ngono laris amin ngono amin terus mari ngono pareng ngono anu pengen rabine ora lah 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 wong ora ngono wong jenenge bebrayan iki sepisan kanggo selawase neng kok tembang apa kae asmara gegarane wong akrami dudu bondo dudu pamong ati pawitane iki sepisan kanggo selawase kok iso mbok kon awakmu ora tau ora tau gene wong Cina awakmu neng kono rame sak pitu wong Cina enak apane kok 75 masuk-masuk neng kono masan tahu omonganmu lho omonganmu aku ora seneng aku seniman ngrembug babakan ngono kuwi mesti percil tahu Sabarana tahu Sabarana kuwi mesti lha aku rono ngeteri kuwi diriku jatuh bengi iki sebagai dagelan pondok pondok bersalin ada omonganmu sok njeplak tapi kan harga diriku tetap jatuh tuh aku sebagai dagelan soleh seluruh Indonesia saya jatuh ya digantol neh ngene kok ya nek terus awakmu ngomong 75 nang bong Cina terus rai kuar tak delendi kena kene lho mlakumu ben mundur ngene malah pelayu ning kono kok Irmang. Daerah ndi sing 75? Ono lho. Ngono ya ora gelem ngejak lho kowe. Jangkrik. Ngono lamu nyeneni kaya-kaya jan bledos sing kowe ngejak rono. Nun 1080 nun 1000. Jenengan ngoten niku dugi mriki jam pinten niku, Pak? Aku tekan kene mang jam 6:30. Wah, sore nyapa. Ya sore to lah sing masang debok terus setero barang sapa kok. Oh, dalang campur ta iki berarti. Wah, sembarang dinyangi. Usung-usung barang to, Pak. Iya, iya to. Nun sewu jenengan dalang mulai tahun pinten? 2008. 2008. Heeh. Wah, ngoten niku nggih remen dalang ngoten niku nggih. Ya seneng lho lepo pertanyaanmu lho. Aku enggak seneng, Pak. Lah kok iso? Lah dalang sewengi ngadep debok nawe dhewe kan iso ndemok iki-iki. Terus aku mesti ya tarak kuwi kewajibane ngadep debok kok iso. Delek tenan Pak, apa pun aku milih dalang utawa dagelan. Heeh, milih ndi? Mulai lah dagelan notok duk wis aku. Kok iso milih dagelan? Lah apa meneh metu del ya to. Awak dhewe rampung ngomong-ngomong karo sinden delok vitamine koyo ngene-ngene masuk-masuk iki masuk. Masuk iso demek-demek ya, iso demek-demek. Delek dalang sewengi debok tok ngelus-ngelus debok kuwi gelem we. Masuk angin sisi kowe. Nemen-nemen. Lah tara yo tanggung jawab kok dek wong pekerjaan iki mesti duwe konsekuensi dhewe. Konsekuensine ya apa? Nek misalkan dalang memang dia bertugas sebagai seorang dalang, pekerjaannya sebagai dalang ya wis ngono kuwi, mapan manggone dhewe-dhewe. Mulane kaya ning sida dadi iki wis pas utawa wis trep-trep. Nek sebagai wong Jawa nguri-nguri tinggalane para leluhur naluri nalar sing diuri-uri para leluhur iki wis pas wis trep contone. Nek bersih dusun. Bersih dusun. Iki wis cocok. Oh ngono. Mulane dadi wong Jawa ya angel. Angele nggih ndi? Nek Jawa nuwun sewu, yeah. Basa Jawa kuwi lho lagek didelok kosakatane. Iki nek karo bahasa Indonesia iki akeh basa Jawa. Wah, ya ora iso, Pak. Bahasa Indonesia iki enek majemuk. Alah alah akeh basa Jawa gemuk. Ora iso. Kurang kuwi kok, Pak. Ora iso tetep akeh basa Jawa. Yudha kuwi guru basa Jawa kok, Yudha. Aku lho Gusu Bara Jawa. Apa? Apa, Pak? Apa, Pak? Gusu Bara Jawa. Guru basa Jawa. Lah anu kami sasel nar Gusu Bara Jawa. Guru basa Jawa kok. Iso ora? Lah kok ya iso to nek basa Jawa karo bahasa Indonesia akeh basa Jawa. Apa iya, Pak? Bahasa iki nek bahasa Indonesia umpama. Iya iya iya. Percil sedang apa bapak sedang makan. Ibu sedang makan, Pak. Adik sedang makan. Percil sedang makan. Sak omah makan kabeh. Tapi nek Jawa ora. Beda, Pak. Beda. Bapak nembe dahar. Ibu nembe makem lho beda ya makem dah padha jane ya iya padha adik nembe mangan percil nembe mbadok oh disesuaikan karo wong ngene lho iya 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 oke ngono ya Pak ya kuwi lagek makan urung turu belum tidur bapak sedang tidur ibu sedang tidur adik sedang tidur percil sedang tidur sak omah tidur kabeh Jawa akeh Jawa bapak nembe sari jangkrik ibu nembe bubuk lho beda ya adik nembe tilem percil nembe micek sesuai ngono lho dik papane iki nggowo empan ngono lho dik dadi enek nggon-nggonane dewi-dewi pas kancane badok iki terus kancane micek sae ta sae nggih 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 ancane Jawa niku benten bos menurut saya nuwun sewu menurut saya dikai kat apa dikai huruf
burine tambahan huruf no wis beda. Kacek sak huruf wis beda arti. Kok iso lho? Umpamane apa? Garu ya, Bapak. Garu itu bacak yang ada di sawah. Ya. Terus tambahi ka garuk. Garuk ya kukur-kukur to goblok kowe iki. Lah iya ora pengalaman blas nek garuke kukur-kukur gatel nek garu bacak. Beda apa ora? Beda to cara Jawa. Lah iya. Umpamane jeru ya, Bapak. Jeru itu dalam. Lah lah umpamane tambahi ka jeruk ya. Jeruk itu buah. Lho, beda adoh apa ora? Ya jauh dong, turu. Lah seneng aku, harga diriku jatuh tenan kingku. Gak seneng aku. Iki lho aku mesti. Ya angkrek cangkem dewa. Gak aku ngono ya. Aku mbok cak wegah aku nek ngomong-ngomong sebagai dagelan pondok ngomong-ngomong tak biacok cengelmu ya. Aku mewakili dagelan saleh. Oh, ganti to. Jatuh harga diriku. Maksudnya iki jeru. Iya, jeru itu dalam. Jeruk. Jeruk itu buah, kecut. Lah iya betul toh? Betul. Garu. Garu itu bajak. Terus garuk. Kukur-kukur. Turu. Lah iki lho, iki lho, iki lho. Mesti aku nek pas nggone aku gak seneng aku. Harga diriku lho aku jatuh tenan iki aku. Beh, gak seneng aku. Tangan yo ngene tapi rasa diowo-owo kancane tok. Ya cok cok. Akeh para alim ulama aku sebagai wong sing paling suci sak. Pacut aku ora seneng tenan aku ngono. Gagah aku mah. Jer mah. Tu. Tak tapuk tenan engko. Sesuk tak tapuk iku ngantek muni turu tak tapuk engko. Oh tak idoni lho engko malan sesuk kok diomongi tenan kok. Apa? Maksudnya turu karo turon lho, Pak. Turu ki apa? Turu tenan. Lah lek turon sik adek gak padha jeruk. Lho. Lah sing ngomong jeruk sapa? Jangkrik tiwas arani padha jeruk. Buatanku nek padha jeruk ya cermumur. Lho. Gak seneng aku. Karo awakmu. Aku sebagai dagelan pondok. Mangsamu kowe. Menderek paling tidak nderekne panjenengane Bu Limbok ki awake dhewe kudu sarwati ati wong panjenengane iki apa ki seniman ora mung seniman tapi pendidikannya itu lho Dik. Pendidikannya. Omong apa to kowe iki jane rumangsaku kowe. Lho tenan iki pendidikan seni tenan. Lho ya pinter to lho awakmu bedhek-bedhekan karo Pak Didi apa meh karo aku. Wong marot tua kowe bedhek-bedhekan karo aku ngantek minggat. Ngancane minggat marot tuamu ke utange kok. Hei sin kalah. Rumangsaku jenengan ngono. Piye? Nembang-nembang ngoten saged, Bos. Nyanyi. Ora iso aku. Mosok sithik-sithik ngoten nggih mboten saged. Cobi lho niki. Upamane. Umpak niki berarti iso nyanyi, Pak. Seragame campur sari kaya yatim piatu ya, Dik ya. Iya. Tinggalane dalange ya, Pak. Modele. Anu iki apane lagu iki nuwun sewu lho, Pak. Lah lagu takon aku nek Mas Didi gak isin menjawab ben aku sing ngadepi men kula tatane Pak Didi men enten kula mawon sampean sareh-sareh men. Pokoke sareh. Apa-apa sareh kowe rumah aku. Lah sapa lagu? Lagu roh berarti. Ya ngerti to lagu. Semua lagu. Tembang aku roh tembang tembung sing mawa perlambang. Lagu ki lakune wong kudu digugu lagu. Iya. Iso kabeh pinter Pak sampean Pak. Lah yo gak. Loh ngomong ya pinter lho tak idek cengelmu lho kok orang pinter kok rumangsaku iso lagu yo ngerti to golokno lagu nang sak lagu sing gak nggae huruf R jajal golokno akeh jajal golokno Bengawan Solo nah kok nggae iya ya terus ngarep ri lari kuwi nggae R kuwi nggae R berarti kowe cengok ora iso berarti tanpa nggae R ya golokno to golokno sik apa wes? Nah, itu yang neng tawang. Iya. Yang neng tawang ono lintang cahayu. Aku ngenteni tekamu. Oh iya rakan gue. Terus lagu. Mar. Mar aku yang GR. Berarti lagumu saya cengoh. Berarti saya goblok. Dangdut enek. Ya jajal. Lagu Rita Sugiarto. Ya ya. Mesti rang GR. Ya jajal. Rah. Ngarep. Malah. Ngarep R tok wi. Semua pasti menggunakan R karena lidah kita no, lagu lidah kita artikulasi kita pasti menggunakan R iki enak Pak opo di bahasa Indonesia ini gak gaya R bahasa Jawa ya orang gaya R kediri kutane sing dadi nyatane kebo sapi sing digugu keluane nek menungso entute Pak alah omongane iya iki lho entute apa wis elek-eleke barang iya mambu bongko entutnya apa mambu ya diinget Pita karepmu ki. Mambu ya diinget ta, Dik. Ya lak jangan diinget kenek, Pak Do. Lah ngapa? Lah lak entut umpamane isu metu. Mbok kadhai plastik. Terus mbok nget, mbok pangan mutah goblok. Goblok kok saya
resepe pokok anggar mambu diinget ngapa-apa lah batangnya mambu ya banget tunggalannya Sumanto berarti ini lah dalam rumah anak kencang tanpa air lo ya iya iya pak iya pak awas nih ngantek munir bahasa Indonesia sih bahasa Indonesia sih oke satu ditambah satu sama dengan dua enak burung gak dua ditambah dua sama dengan empat bisa nek gue mau empat ditambah empat sama dengan delapan gak enak ya delapan tambah delapan sama dengan enam belas resik tanpa R salah gue ya sakit ya bisa salah gue di resik bisa tapi nek Jawa mesti gawe R ora masalahnya kan siji tambah siji sami mawon loro mesti enak R ini sih loro mesti enak loro bahasa Jawa kok masalahnya loro loro tambah loro enak R ini mesti pas Jawa setunggal tambah setunggal sami mawon kali enggak loro lagi pel kalih gitu iya iya kali kali tambah kali sami mawon sekawan sekawan tambah sekawan sami mawon kali wolu wolu tambah wolu sami mawon enam belas gak gae loro lah kamu pikir kamu aku gae loro aku nek lagu tenan kula rada piye mas itu jadi kula pancen rada jatuh nggih tapi ya ilmu hewan salah kali kula hewan opo ilmu perhewanan perhewanan anatomi tubuh manusia makhluk hidup dari tumbuhan hewan dan manusia saya menguasai karena saya sekolah di Institut Seni Indonesia ngambil jurusan mesin lah ora ana jurusan hubungane karo kewan opo lah tapi nek kowe kula dodolan kewan walah ya kewan kowe roh roh pak suarane sapi mo persis lah tak idoni suarane wedhus mbek suarane kucing meong meong iya suarane tumo raisa ini loh ciri-ciri orang yang tidak menganggap anu ilmiah dalam mengusahakan alah omong apa kowe di dunia ini kowe lah apa pipe pertama mah sapi bahasane apa suarane mo wedhus mbek kucing meong tumo tumo apa nih suaranya raisa orang aneh lho pak raisa we kalah we karo lagu kalah mong karo tumo ya orang aneh bisa apa apa nih suaranya sapi muah wah sapi ini lemu gitu pak suaranya wedus be ah pinter tadi lanangannya wedus suaranya pitik meok pitik pitik suaranya kucing meong suarane tumo suarane tumo ya kuwi tumo deh tumo ora percaya we ora percaya ora ha bojomu pas mitane anakmu eh enak temen nak tumo meneng iki lho dik iki lho kuwi suara tumo lho kuwi cangkeme sing ngene nek goblok baru mangsaku ya sing penting kan suarane kowe ki nguyel lah diomong nun sewu niki paling ngayal bahasa diomong ayo kewan ngeyel sedunia kewan apa itu? Kancil kancil kurang ngeyel makanya kancil itu nyolong timun terus ngapusi macan ngapusi gajah ngapusi ketek kurang kewan paling ngeyel aku zaman cilianku SD diulang kancil nyolong timun kurang ngeyel kewan paling ngeyel kurang ngeyel pak kewan liane kurang ngeyel kurang liane kire bingung ngeyel wih orang dikai balung nguber kurang ngeyel wih ora kurang ngeyel kodok kodok apa yang kodok ya bapak kurang ngeyel kancil ora pak siapa ngomong percil ya kewan apa dik sing ngeyel sedunia pak katok aku gak iso kewan kali ngeyel siapa ketek pak lah kok iso lho ngeyel lah ini diomongin kok wis ana kewan sing paling ngeyel baleni tadi baleni modelnya ketok era dok aku piye ngene to Pak iya to Pak kewan paling ngeyel sak dunya aku anu kancil duduk Pak aku kodok duduk kire ora iso lha apa Dik ketek aku iso lho kok ngeyel berarti ketek aku modelmu ngetek-ngetek nek kancane dulu aku awak dhewe budal ya bareng. Lah iya. Awar ya ora sedina rong dina. Alah taunan, Pak. Alah wis tak anggap dulurku dhewe. Wis tak anggap adikku dhewe. Gelem ta we? Gelem no. Ah berarti kowe adike ketek. Iya, Pak. Awak dhewe kancane dulur, Pak ya. Dulur, Pak ya. Ya iya ta. Awak dhewe iki rene iki melok sapa, Pak? Ya melok Mas Didik ta. Mas Didik jenengan berarti termasuk bos nggih. Ya bos. Saya tahu melok kono kok. Berarti bos e ketek.
Iya sarombongan, sarombongan. Iki kotak kabeh niki. Berarti termasuk Pak Kami Tua ya termasuk. Sebab Kami Tua barang lu tekan Kami Tua anu nanggap tanda bedes no Mas. Mate Pak Wo sing duwe kebun binatang.